Bismillahirrahmanirrahim. Fakuli mongko mangano sira wasyrabi lan ngombyo sira waqarri lan anteng sira ainan apane mripate fa imma tarayinna mongko lamun weruh sira minal basari saking menungso ahadan ing wong suci fakuli mongko ngucapo sira ini sedrune ingsun nazar tu iku nazar ingsun lirrahmani krono zat kang asih sauman ing ngeker falan ugal lima mongkora bakal ngucap ingsun ayoma ing dalem dino iki ing sian ing menungso faatat mongko teko iya Maryam bihi kelawan anak nggih Nabi Isa kaumaha ing kaume Maryam tahmilu khalinggowo Maryam ing anak kalu ngucap sepo kaum ya Maryamu he Maryam lakojikti yati temen nekani siro sayan ing perkoro varian kan agung ya ukhta Haruna he sedulur wadoni Harun makana abuki ora ono sopo bobo iro imro asawin iku wong olo wa makana telan ora ono umuki sopo ibu iro bagian iku wadun nakal fa asyarat mongko isyarah ya Maryam ilaihi maring anak kalu ngucap sopo kaum kaifanu kalimu kepriye ngomongi ingsun mangkana ing bocah kang ana ya man fil mahdi iku tetep ing dalem bandulan sobian hali bocah kala ngucap anak ini seturune ingsun Abdullah iku kaulane Allah ataniyal kitab maringi Allah ing ingsun alkitab ing kitab wa ja'alani lan dadake Allah ing ingsun nabiyan ingkang dadi nabi wa ja'alani lan dadake Allah ing ingsun mubarakan ingkang diberkahi aitama kuntu ing dalem dinggon tinemu ingsun wa ausani lan perintah Allah ing ingsun bis salati kelawan salat wa zakat lan zakat madumdu selakini langgeng ingsun hayyan iku urip wa barran lan ingkang gawe bagus biwali dadi kelawan ibu ingsun walam yaj'alni lan orang dadi aki Allah ingsun jabbaron ingkang kumedi sakian tur duroko wa salamu utai selamat alaiya iku ingatasi ingsun yauma wulidu ing dalam dinani dilahirake ingsun wa yawma amutu lan dinane mati ingsun wa yawma um'athu lan dinane den tange ake ingsun hayyan halik urib dhalika uti mengkunu-mengkunu kang sinebut Isa iku Isa ibnu Maryam kang dadi putrane Maryam qaulal haqqi ngucap ingsun lan pengucap hak alladzi fihi kang ing dalem ladi yam taruna podo mamang sapa kaum mangkana lillahi ora ono iku ketuhi Allah ayat takhidha opo yento ngalap sapa Allah miwaladin ing anak subhanahu ma suci Allah iza qada tetkolo mutusake Allah amron ing perkoro fa inna ma yaqulu mungko ing pestine ngendika Allah lahu maring perkara kun ana sira fa yaqulu mungko ana iya perkara wa inna Allah lan stune Allah rabbi iku pangeran ingsun wa rabbukum lan pangeran ira kabeh fa'buduhu mungko nyembah sira kabeh ing Allah hadza utawi iki kang sinebut siratun iku dalan mustaqimun kan jejeg hala utawi iki kang sinebut siratun iku dalan mustaqimun kang jejeg.
Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki ayat mriki niki Nabi Isa sampun lahir. Nabi Isa sampun lahir ini tentu hari kalau semanten kahanan ini ku sangat sangat mencekam kelahiran Nabi Isa. Kelanten nopo situasi lahir niki. Siti Maryam niku seorang wanita yang sangat solihah, tidak ada bandingannya pada waktu itu. Tiba-tiba terjadi seperti ini. Mila ketika Siti Maryam itu melahirkan itu dalam keadaan kesendirian. Betapa susah pada waktu niku Siti Maryam. Keranten nggih. Tentu mawon wong ora pernah disentuh dengan oleh siapapun, tiba-tiba hamil dan tidak begitu lama melahirkan. Lajeng mungkin Siti Maryam pada waktu itu menyendiri di tempat yang jauh atau di makanan syarqiyah ini mikniloh. Akhirnya dipundawi kalian malaikat Jibril, dipengendikani pilih di bawah Siti Maryam niku wonten kali sing wis mati. Tiba-tiba dengan kelahiran Nabi Isa, kali niku urip malih. Kali ini metu banyune bening. Di situ ndak ada apa-apa. Di sampingnya Siti Maryam namung wonten wit kurma sing wis garing. Lajeng Siti Maryam dingendikani supados ngerok nopo menika jenengane wit kurma sing garing niku. Tiba-tiba kurmane niku dadi subur lan kathah woe nuli saged berguguran nopo menika woh-wohe niku, woh-woh sing mateng-mateng niki. Wallah alam niki sampun kersanipun Allah, mukjizat saking Allah. Lajeng Siti Maryam dalam keadaan sedih dimendikani dening Allah, fakuli washrabi waqri aina. Wis mangano sing penak, mangano tenak, no kurma iku panganan, lan ngombeo banyu sing cedak kono. Apa arep gawe persane kurma dipres diunjuk apa piye, waqri aina lan legakno atimu. Legakno atimu, senengno atimu, nyawang anakmu Isa itu ora usah noleh nang sapa-sapa. Waqri aina. Andiku Nabi Siti Maryam dimendikani ngaten. Nggih, kita bisa membayangkan betapa sulite kawontenan Siti Maryam nalikane semanten. Fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukalliman yawma insiya. Nek pengko weruh Maryam, wong menungso sapa wae, awakmu ora usah kakean ngendikan ngomong marang wong mau, inni nadartu lirrahmani sawma. Aku nazar ora arep ngomong karo sapa-sapa. Ora arep ngomongi dina iki nang menungso sapa wae, wektuku lagi tak gawe munajat marang Allah. Aku mung arep munajat nang Allah, nang arep munajat nang malaikat. Nggih, dalam keadaan seperti itu Siti Maryam sangat bingung, nggih, sangat repot,
mungkin jawab wong iyo iyo nek percaya wong barang sing ora ora lumrah. Kowe kok iso ngono misale Maryam. Iyo iki aku cucu dhewe anak ora tau di mek-mek karo menungso misale ngono nggih. Tentu mboten do percaya. Tentu wong niku sampun sunatullah wong nek arep dhewe anak ya kudu di mek-mek sik nggih lho. Mun sakniki kala ono kejadian ngono sampean kan percaya niku tetep ora iso. Nah, mila pada waktu itu suasana ini pun sami wong niku sampun sunatullah setiap ada anak pasti ada bapaknya. Kula Siti Maryam dipun ngendikani dening Allah, kowe rasah kakean ngomong, kowe meneng bae mengko gen anakmu dhewe sing ngomong. Gen anakmu dhewe sing matur. Niki nuduhake sanget pilih napa menika nek Siti Maryam niku sangat-sangat bersih dari hal-hal yang dianggap ora apik dening wong. Sebab engko sing ngomong niku badhe Nabi Isa piyambak. Fa'atad bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad jikti syai'an fariya. Nah, kau nonton yang tafsiri niku setelah 40 hari niku lagi Siti Maryam niku medal nekani kaume kapa-kapano gak bisa begitu seterusnya. Nih, kan punya rumah walaupun waktu itu ndereaken Nabi Zakaria punya rumah nalika ning lahirake niku panjenenganipun dijauh dari rumah niku sing ngawas-ngawasi sing ngawal niku jenenge Yusuf kanca nalikane napa menika ngladeni masjid Baitul Muqaddas niku sing prihatin sangat. Lajeng bagaimanapun Siti Maryam harus keluar metu ning ngene kaume kanthi gendong anak nggih Nabi Isa kala wau. Lajeng kaume sami komentar sami ngomong, "Ya Maryam, hei Maryam, bener-bener kowe saiki iki nekani kedadian perkara kelakuan sing sangat diingkari. Perkara sing agung sanggane." Enten sing muni, "Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya." Waktu niku ten riko enten wong lanang sing jenenge Harun, mboten Nabi Harun mboten. Orangnya sangat soleh sekali. Sehingga Siti Maryam niku dijuluki sedulure Harun, saking apike kados Harun niku, sedulur wedone Harun. Atau sing kaya Harun ya syabihata Harun. Eh Maryam gamangan, bapakmu iku ora wong sing ahola, ora wong sing uraan, ora wong sing alisino. Ibumu iya juga dudu ibu sing nakal. Bapakmu, ibumu iku kabeh wong solih solihah. Kok iso kowe ndi anak kaya ngene iki iso kon ndi anakmu iku. Pun diteter ngoten terus Siti Maryam. Diteter terus pitaken mriki. Lan sing ngendikane Allah, "Ken anakmu dhewe sing ngomong." Fa syarat ilaihi walu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sawiyya. Nuli Siti Maryam isyarat dateng anak itu, "Kan ngomong dhewe karo iki anakku kae, karo anakku kae ngomong dhewe, aja takon aku ngomong kaya apa kowe mesti ora percaya." Lajeng kaum ini ngendikan ngaten, "Kaifa nukallimu, bi aku kon ngomong karo bocah sing ijek kok gendong ijek ning bandulan ijek cuwiri gak ono bocah semono kok sisa omong." Nang lagi
Nggih kira-kira 50 dina 40 hari piye rek ngomong bocah lagi semono. Lajeng Nabi Isa piyambak ingkang ngendikan qala inni abdullah ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Nabi Isa masih sekitar dalam usia 2 bulan paling banyak. Sampun matur, aku iki sakrese kawulane Gusti Allah. Nah, dicetakno karo Nabi Isa. Sebab nopo? Ini kata-kata ini Abdullah penting untuk menangkal supaya wong-wong iki gen aja nyongko nek aku iki anake pangeran. Gen aja nyongko sing nek aku iki anake Gusti Allah. Walaupun ternyata sakniki niku wis kata sing duwe keyakinan kados ngaten Nabi Isa niku anake Gusti Allah. Tapi waktu ini ku Nabi Isa wis menyatakan piyambak, ini Abdullah, aku iki kawulane Gusti Allah. Nek kawula kan mboten anak to. Adaniyal kita. Gusti Allah paring ingsun niku kitab. Niki kitab Injil. Nggih kitab Injil niku. Wa ja'alani nabiyya. Gusti Allah ndadekake aku minangka dadi nabine Gusti Allah. Nah sifat-sifat niki-niki sekaligus membersihkan dateng Siti Maryam. Nek aku iki nabi ora mungkin. Nek ibuku iki berbuat serong. Ndak ada nabi keluar dari anak dari orang tua yang berbuat serong. Ndak ada orang soleh yang keluar dari ibu yang nakal. Ndak ada. Nah, sekaligus melon niki dipun jelasno kalian Nabi Isa pada waktu masih kecil membersihkan ibune supaya kena dadi nyono piye-piye. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Lan Allah ndadekake aku selalu diberkahi uripku ning dibae anane aku. Nggih. Sangat bermanfaat hidupnya Nabi Isa niku mubarakan wong sing diberkahi uripe niku artine orang itu dimanapun bermanfaat. Saman kepengin urip sing berkah, jadikanlah diri kalian itu orang yang manfaat dimanapun kalian berada. Khairukum anfa'ukum linnas. Paling apik-apik kowe kabeh iku sing paling akeh nggone aweh manfaat ning menungso. Misale dadi kepala rumah tangga, ya dadi kepala rumah tangga sing iso ngayomi ning keluargane, sing manfaati. Ojo malah dadi beban. Dadi ibu yang hidupnya berkah, ibu yang mencintai anak-anaknya, yang mendoakan anak-anaknya, sing kasih sayang karo anake, karo bojone niku jenengane urip sing berkah. Dan Nabi Isa niku dijadikan dimanapun dia itu berkah. Ya, di antara ini berkahnya Nabi Isa niku punya keahlian nambani tiang. Wong sing asal lahir orang di meripat niku sakit dipasang meripat kalian Nabi Isa. Sing duwe loro belang asli sing ora bakalan ana wong iso marek nolong asli niku nggih iso disembuhkan kalian Nabi Isa. Bahkan Nabi Isa pernah menghidupkan orang yang sudah mati. Niku dados dimanapun berkah. Berkahipun Nabi Isa atasipun ngoten niku. Nek awake dhewe niku ning dinggon nyusahke wong. Nabi Isa niku ning dinggon manfaati kalian tiyang sanes. Wa ausani bis-shalah. Ahlan Gusti Allah wasiat perintah aku supaya aku nglakoni salat.
lan supaya aku iki zakat. Tegese Gusti Allah perintah marang aku supaya netepi ngibadah marang Gusti Allah lan ngersiki atiku. Wa zakat niku zakat mana ngersiki. Saged uki ngersiki bondo ngangge zakat bondo, ngersiki ati ngangge riyadhah sifat-sifat sing mboten sae niku mboten enten ten kene Nabi Isa. Resik selagi aku masih urip. Wa barram biwalidati walam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Lan aku dadi wong sing nek karo wong tuwa niku mituru taat. Bekti wa barram biwalidati. Dados didadekno dening Gusti Allah Nabi Isa niku sing bekti kali wong tuane. Niku syarat menjadi anak soleh. Syarat menjadi anak soleh nek karo wong tuwa kudu sing tawadhu, kudu sing bekti. Gak ono wong soleh kok karo wong tuane penelan-penelan nglarake ati mboten-mboten. Ya niki dicatet saestu niki. Walam yaj'alni jabbara, Gusti Allah gak ndadekke aku wong sing gemedi ora. Bahkan aku dijadikan Gusti Allah dadi wong sing tawadhu andhap asor. Dahare mawon mboten purun dahar sing werna-werna. Dahare niku kathah-kathahe kados Nabi Yahya wingi dari wit-witan godhong-godhongan niku. Lenggahipun mboten purun ngangge kursi napa malih ngangge lemek mboten kersa. Langsung lemprak. Mboten kagungan dalem orang di omah. Subhanallah ngantos nate Nabi Isa menika sare bantalan watu niku dilokno kali napa menika setan dipoyoni jarine kowe iki wong sing bener-bener tawadhu kok sirahmu cek kok ganjel karo watu. Akhirnya watu ini dibuang lajeng tersari tengen lemahan nih. Biyo niki Nabi nih Gusti Allah kados ngeten nih. Terus walam yaj'alni jabbara, aku didadek kita nih Gusti Allah ora wong sing gumedhe tapi didadek nang wong sing tawadhu. Tawadhu karo Gusti Allah ora mung tawadhu karo manungsa. Tawadhu karo Gusti Allah niku ya anda pasar kalian Gusti Allah. Orang tidak mau menggunakan fasilitas-fasilitas yang dipasang oleh Allah keranten tawadhu ipun. Wah, men kaduan ya awak ini kaduan. Nih, pokoknya gaya hidup ini benar-benar gaya hidup yang sama sekali tidak terkesan kemaki, tidak terkesan mewah, babar belas mboten. Nawa malih kok mboten gadah dalem pisan. Lan aku iki ora wong sing ahli duraka marang Gusti Allah. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Alhamdulillah aku diparingi selamat demi Gusti Allah nalikane aku dilahirke. Selamat sangka godane setan. Wa yauma amutu, lan besok dinane mati aku ya diparingi selamat sangka Allah dening Allah. Ora sampai aku dipepet karo kuburanku. Kuburanku digawe jembar longgar karo Gusti Allah. Wa yauma ub'atsu hayya, lan nalikane besok aku ditangekno dino kiamat aku ya diparingi selamat dening Gusti Allah. Kena apa kok sing disebut Gusti Allah kok tigang perkawis niku, tigang panggenan. Siji yauma wulidtu, loro yauma amutu, telu yauma ub'atsu. Ya, sebab hari-hari ini itu hari yang mengkhawatirkan. Ketika orang dilahirkan, niku setan arep lahir kibar, niku setan dengupengi. Dengupengi ingin pertama kali setan niku sing memberikan bekas, memberikan bekas sing Allah dateng bocah lahir niku. Mulane napa kok nangis niku sebab
tohok karo setan. Setan niku ingin menandai bahwa anak ini sudah ada bagian daripada saya. Lah nongan lahir kan kon ngajani to nggih. Lahir kon ngajani, setan niku nek rumah ajan mlayu. Ajani kuping tengen, kamati kuping kiwa. Nek wis bar ajan, bar komat nyedak meneh, marek meneh. Niku kelakuane setan ngono terus nih. Nggih. Jadi hari-hari lahir niku sangat rawan dengan godane setan. Dateng anak niku. Besok apalagi besok pada saat mati lebok kene kuburan itu saat yang paling gawat. Awake dhewe iso jawab pitakone mungkar nakir. Apa sangune awake dhewe niku iso cukup kanggo jembarno kuburane, kanggo madangno kuburane. Dengan dikake nek kuburan iku petine amal. Amal kita niku diwadahi ning kuburan. Somben mati kita dudak kanggo jembarno kuburan, kanggo madangno kuburan. Itu sangat-sangat menakutkan pada waktu itu. Saman mengibatin buka peti saman dewi. Lah nek isine sithik yo. Ya, kita bisa bayangkan duwe sithik bangun omah paling nggih kados ngoten niku. Lan besok pada saat dibangkitkan oleh Allah napa malih niki. Zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun. Ikulah sing cerita singkat Isa ibn Maryam. Terus jenengan mboten usah golek cerita rono-rono. Quran niki singkat pakem nggih. Nek Siti Maryam niku mboten anake Gusti Allah. Siti Maryam niku di nisaman iso Nabi Isa mboten anake Gusti Allah. Jelas putrane Siti Maryam. Nabi Isa mboten kagungan bapak. Nek sampean wong rosong gumun napa anak ora di bapak. Lan Nabi Adam malah ora di pak ora duwe mak. Asingane malah aneh ugi aneh malah Siti Hawa. Malah Siti Hawa niku duwe pak tok ora duwe mak. Nek asal usule kados ngaten niku. Sebab Siti Hawa niku dipun damel saking Nabi Adam. Jadi dari laki-laki tidak dari perempuan. Nah, inilah cerita Isa bin Maryam. Niki digojaki mun kados Qur'ane ngeten niku wau. Dan itu pengucap sing hak sing do dipersoalke karo wong-wong zaman semono ngantos zaman saiki. Nek wong Yahudi ngarani nek Isa niku tukang sihir. Bahkan diarani ngeri meneh Isa itu anak zino. Ini orang Yahudi ngarani Nabi Isa. Wong Nasoro ngarani nek Isa itu anak Gusti Allah. Isa itu orang yang selalu yang menyekutu bersekutu dengan Allah niku Isa. Jadi berlebihan. Kalau kita seperti ini dalam Al-Quran, tidak ada yang lebih, tidak ada yang beda dari itu. Kalau Isa sesuai dengan dawai Nabi Isa, ini Abdullah atani al-kitabah wa ja'alani nabiya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barram bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanah idha qada amran fa innama yaqul lahu kun fayakun. Ora pantes, ora patut nek Gusti Allah kok sampe ngalap anak. Maha suci Allah sangka
anak songko bucu songko sing nyekutoni maha suci. Ini tentu mawon pun songko akal sing cepet-cepet aneh Nabi Isa ini kok anak Gusti Allah. Gusti Allah ini kumboten dahar, kumboten sari gampangane. Lah kok anak Nabi Isa kok dikuyo-kuyo wong rono rene ini. Nisbati sampean di anak dikuyo-kuyo sampean kuoso mesti ini sampean mboten mboten terima. Nabi Isa nggih dahar. Dahar Nabi Isa sinasana saentene senajana tawadhu tetep dahar. Lah wong anake Gusti Allah nek menek anak kan kaya pak lho. Anak kaya pak. Niku mesti nek wong tuane kok pancen ora dahar, ya anake mesti ora dahar. Wong tuane kok kuwoso. Ya anake mesti kuwoso niku sebab darah ora iso dipisahno. Mula nek anake Gusti Allah nggih mboten memper nek Nabi Isa niku anake Gusti Allah. Berarti nek Gusti Allah niku butuh, butuh dateng anak. Butuh ngrumati anak. Bah, mboten masuk akal blas. Gusti Allah menika menawi ngersakaken badhe mujudaken napa mawon cekap gambarane kaya dene kaya dene ucapan kun fayakun. Artine cepet mangke. Pengen pirang detik atau pengen mak begitu ada kun fayakun. Dadi kun fayakun niku menggambarkan kecepatan kersane Gusti Allah nek Gusti Allah ngersakake. Cepete kaya dene kowe mriki kun ngoten mawon. Mula ini kan ikhfa kan enten berenung ini gitu gitu wajahnya kun fayakun ini kan ahli nopo menikah jangan ini hakikat ahli ahli nopo menikah jangan ini makna rasa berenung ini berenung kesuwen kun gak ngunuh kesuwen kun fayakun jadi menggambarkan kecepatan ciptaan Gusti Allah. Wa inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Gusti Allah ku pangeranku, yo pangeranmu kabeh, mulo ayo podo nyembah marang Gusti Allah sampai mati. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ini hadza shiratun mustaqim, ikilah jalan sing jejer, jalan sing bener, jalan sing lurus. Mun sumantun riyen kanthi kitab sijine.